4 bulan di Indonesia, terus sekarang mau balik lagi ke Hong Kong, bisa minta tolong saya dicarikan majikan, kan begitu? Nggih. Iya, boleh kita carikan majikan. Tapi jadi statusnya kan begini, potongan balik lagi, Mbak. Tapi Balik lagi seperti semula apa piye maksudnya? Gak ngerti ya aku. 6 bulan. Ada yang 6 bulan, ada yang 4 bulan, nanti tergantung PT-nya, ya. Halo? Heeh. Tergantung Iya, dengar. Nah, tergantung PT-nya. Jadi nanti sampean ngurus-ngurusnya, paspor masih hidup kan? Paspor 10 tahun. Oh, itu. Nah, paspor masih hidup. Berarti kan tinggal nanti cari majikan, begitu cocok majikan baru ngurus-ngurus ke, kalau visanya udah turun baru ngurus-ngurus ke PT. Kan gitu ceritanya. Calling. Hah? Datanya sama nggak? Datanya semua sama. Oh, aman. Data sama, Buyan. Nek data apa? Data sama cepet, Mbak, gak kakean ribet. Sing penting cocok majikan, majikan berangkat, majikan oke ngasih duit kita, sampean baru urusan ke PT, paspor bisa dikirim atau piye carane mbuh engko bojoku, terus proses 2 bulan paling maksimal berangkat sampean. Iya. Alasan di ini apa jare bojoku? Apa kamu ngomong ya, Bu? Lanjut. Alasan di terminate iki aku kan juga wong sing kurang normal to, Mas, sing idiot ngono kae lho. Idiot lho kan sing tak jaga aku kan saya gadis to, cewek itu to. Nah, kadang-kadang kan dia kan kadang-kadang ada merajuk lah, ngambek lah, apa kan. Tuh kalau sekolah nggak cepet dia jalannya. Jadi pernah satu kali itu ketinggalan gitu kan. Masa kan mau diseret-seret itu anaknya kan nggak mungkin kan. Jadi jalan itu kadang-kadang ada marah lah, ada ngambek lah, ada apa kan, mainan dulu atau gimana, itu kesalahannya di situ. Jalannya nggak bisa cepet anak itu, sedangkan waktu sekolahnya itu udah ditutup gerbangnya. Di situ lah aku disalahin gitu. Oke, siap. Masalahnya sepele sih, masalahnya sepele cuman itu aja, cuman yang namanya majikan ya ya, ya di mana lah ya begitu. Iya. Kita kan babu loh, babunya dia. Nggak apa-apa. Ya wis, berarti apa Vian sing dibutuhno? Paspor, Hongkong ID, KK, KTP, akte, terus Paspor, Hong Kong ID, KK, KTP, akte, buku nikah. Buku nikah. Di copy, Scan. Di scan. Di scan kasih ke kita. Scan PDF terus biodata. Ya, biodata, foto. Biodata, kemudian foto sama Kaisiujike. Nah, itu, Mbak. Wis, di scan ya, bukan aslinya yang dikirim ke kita, enggak, scan. Iya, Scan scan PDF. foto aja gitu kan. Jadi biar enak. Jadi biar kita nggak bawa asli. Begono. Wis. Kira-kira ada tanya lagi nggak? Mestine kudune nanya. Aku wis ngenteni iki. Iya. Tanya lagi nggak apa? Iya, nanyanya maksudnya ya jobnya itu yang beres-beres aja ada nggak ya? Lah, Ibu nggak apa-apa ya ngomong. Permintaannya minta yang beres-beres. Kalau beres-beres harus bisa masak. Nah, kalau beres-beres berarti harus bisa masak. Ya masak, ya aku jaga anak juga masak. Kenapa? Aku yang ya tak masak. Masak ya belanja ngono kuwi, musik kae. Ih, Masak, iso iki belanja, Fuyan wong terus 6 sama wong 6 tahun HP. Kok. Ini wong 6 tahun, Fuyan. Iya, monggo lek resik-resik gimana majikane njaluk spesial masak. Oke. Siap. Boleh ya. Jadi nanti sampean kirim ya biodata. WA kae. Nah, terus nanti tak kirim WA-ne bojoku, sampean langsung kasih ke bojoku. Tak kasih nomor WA-ne, biodatanya nanti itu semuanya ke bojoku biar dia Iya. proses. Kemudian kalau ada Kaisujuke bisa bisa bikin Kaisujuke sendiri enak. Terus kameranya jangan goyang-goyang, bukan kayak selfie. Jadi kameranya diletakkan terus difoto. Atau kalau Tapi video sempurane, Mas, e, sempurane aku kan welek, welek banget ki jan payu ora to. Wong Hongkong iku gak ngurus sampean elek apa ora, Mbak. Sing penting sampean ngerti tandang gawe, ngerti penggawean, diajak omong nyambung. Heeh. Usianya berapa sampean? Aku saiki 44, 44. 44, Pian. Gak masalah, ex ex Hongkong 6 tahun 44 itu gak masalah, kecuali non terus 44 lah iku sing ngelu ndase. Oke, jadi nggak usah minder dengan muka karena resik-resik itu nggak butuh muka. Ya kan? Masak, Iya, beres-beres aku itu ngono elek. nggak butuh muka. Ora apa-apa. Masuk elek ya gawenane Gusti Allah. Masuk ah? Nggih. Tenang aja. Ngelek asline ya akeh sing gelem, sampeyan sing emoh paling. Duwe bojo ora? Duwe bojo, tapi bojone tani, kerja ning tani. Oh, ya bagus loh. Lah lha kok gak melok bojone ae bertani, menemani suami dari Tani sawah wong lho, Mas, di sawah dhewe lho, sawah wong kulik ngono kuwi lho. Nah, lha apa sampean gak tumbas dhewe? Ayo. Tumbas dhewe saka ngendi duwe iki lho. Ora ndek duwe lah duwe. Mbak, 6 tahun lho, Mbak. 6 tahun lho sampean iki. Kok iso duweke nang endi ayo? Ayo. 6 tahun iki lho nggo sekolah anake. Anakku kan nek papat sekolah kabeh ngono. 4. SMP. Iya, SMP. Anake 4. Iya, anaknya 4. Wah, lancar jaya sampean ya, produktif sekali. Oh, itu gambarnya anaknya. 4. Itu fotonya Itu anaknya. anakku, heeh. 2. Iya, anakku. 1 itu, yang Oh. 1. Ayu ngene Sama lho temen anake. itu. Sama temen itu sekolah pelayaran. Lho, ayu ngene lho anake. Heeh. Iya, Oh, sekolah. itu ya ayu ta, Mas. Lah iya ngono sampean ngomong elek mang sampean. Oh, iya Ya sih. emang ternyata ngene enak wonge ora ora enak dipandang. Ora enak dipandang, ora enak dikrokoti. Sampean iki ya aneh. Hah? Indonesia mana? Indonesia mana? Jawa Tengah, Mbak, aku ning Jawa Tengah Brebes, Mbak. Medok bahasane. Oh, Brebes sih brambang apa bawang? Iya, brambang ngono kuwi telur asin. Oh, nek budare ini iso nggo telur asin berarti ya. Oh, insyaallah nek gelem tak gawakno. Ah, ya Iya, gelem. telur asin. Telur asin, telur asin, telur pindang, telur panggang, telur Oh. oven. Siap, siap, siap. Nanti aku titip tak kasih uang tak jemput di bandara sampai nek budal. Nek untuk majikan. Iya, amin. Iya, ngono kuwi. Tak kirim nomornya bojoku ya. Nanti sampean kirim Iya. biodata dan itu semuanya. Jadi biar Iya, iya. biar nanti kalau sampean pingin cepet ya biar majikannya langsung disonding. Bu, ada majikan ini ada gini-gini mau nggak biasanya gitu loh. Saya ada beberapa ini yang lagi cari soalnya. Muga-muga Apa cocok. itu jaga apa? Jaga jaga. Jaga apa, Fuyan? Jaga bubu. Jaga bubu. Iya, terus jaga bubu berapa orang satu rumah, Kakak? 3. Jaga bubu 3 orang. Terus apa meneh? Biodata dulu. Oh, biodata jere bojoku. Biodata sing ketok itu. Sing liyane didelok dhisik Jaga daftare. bayi. Oh, jaga bayi, jaga bubu, jaga bayi, jaga sapa meneh? Jaga anak. Jaga anak. Lho, terus apa meneh? Kungkung bubu. Kungkung bobo. Lho, enek neh. Loro. Wis, intine mbuh engko sing ndi ya nek dikekno nek sampean milih. Selama Berarti kungkung baru bubu ngono kuwi sak omah wong loro ngono kuwi piye? Heeh, makanya nanti diinfokan nek dokumen sampean udah nyampe ke kita apa meneh KSUJK nyampe kan enak. Kita Iya. kan soalnya KSUJK ne sampean terus aku mau iki ya kabeh mau terus piye gawe opo KSUJK kan. Nek sampean gelem KSUJK Iya, iya. terus kita sebar ke 5 orang, 6 orang, dilalah sing gelem 3. Terus piye jal? Kan ya sampean tinggal sing milih. 3 misalnya gelem kabeh. Apa 5 gelem kabeh karo sampean? Piye? Apa ya sampean sing milih? Hah? Ya mudah-mudahan sing bobo karo kungkung ku ya aku gelem ngono kuwi. Pengen sing ngarepe ya, tapi aku kan belum tentu dia gelem karo aku toh. Makanya kan kita coba dulu. kita kirimkan Iya. videonya mereka. Oke? Heeh. Iya, makasih ya waktunya ya wis ganggu. Ya, sehat selalu loh Mbak E. Semangat. Mas. Kita Doain tunggu semoga. sampai di Hong Kong. Wah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Oke, teman-teman. Sekali lagi proses ya, kembali lagi potongan kembali ya. Mudah-mudahan sih ya, kita bisa amanah dan bisa memberikan yang terbaik sesuai dengan harapan. Tapi sekali lagi saya juga ngomong belum tentu majikan itu baik ya. Majikan akan baik setelah melihat dan tahu pekerjaan kita. Tetap semangat, keep stay tune YouTube channel and see you next video. Bye bye.